Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai ugi dumateng ibu nyai sedaya kemawon utaminipun Al-Karim Ibn Al-Karim Gus Fadlullah. Sedaya kala wau ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang sami hadir utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, para santri kakung putri yang sangat berbahagia. Kula namung ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin kanthi peringatan Maulid Nabi Jamrut Wasol kita tindakaken sareng-sareng. Muga-muga dadya amal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para dawuh ingkang minulya, Maulid Nabi kula namung nyuplik setunggal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, demi Allah kang dadi pangeran sira, la yu'minuna, ora bisa diarani duwe iman kang sampurna sapa kaum siji hatta yuhaqqimuka, sehingga jaluk hukum sapa kaum ing sira bima ing dalem sesuatu syajaro kang campur apa ma bainahum antarane kaum. Summa la yajidu mongko nuri ora bakal nemu sapa kaum harajan ing sumpek bima ing dalem apa-apa qadaita kang ngukumi sira wa yusallimu lan pasrah sapa kaum tasliman kelawan pasrah temenan. Nek digawe peperan wong niku angel nglakoni iman sampurna. Selagine mboten siji senajan gembul sapa ae kapan ae nggo endi ae mengedepankan hukum saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kadang-kadang hukum niku nggih bingungaken, khususnya rokok. Enten sing ngaramaken, enten sing mboten. Nek kula malah ndonga sing gak rokokan ya wis gak usah omong akeh-akeh, dene sing seneng rokok muga-muga dawa umure tur tambah ganteng lho ngoten to. Niku mek ngoten tok kula niki wis ora iwuh-iwuh. Nomor loro nek wis oleh hukum teko Kanjeng Nabi sumalaya jitu kharajan pipi ana
Atine niki lega lila, gak ana rasa supek sebab hukum langsung teko Kanjeng Nabi. Nomor 3 wa yusallimu taslima, pasrah kelawan bongkoan apa jare Kanjeng Nabi. Ada hadirin enten cerita waktune nggih bengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertemuan jagongan kalih khulafaur rasyidin. Jagongan kali sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum. Di tengah-tengah jagongan dumadaan enten tamu kalih sing boten dikenal. Kanjeng Nabi niku nek ketamonan sak badane tamu dipinarakaken umpama omah ngadep ngetan ngoten Kanjeng Nabi niki ten wingking. Nggih. Mbuh ya apa wae kepentingane ten wingking. Niki nggih contoh. Mulane kula kali panjenengan nek ketamonan sapa wae sak badane dipinalakno nek iso ya aja liwat ngarep. Liwat ngarep kadang ditakoni keliru pisan. Ten pundi Kang? Ajenge pados utangan rokok. Jare tamune nyonyor nek ngene lho ngoten ngene. Lihat buri kene. Bareng ten wingking Kanjeng Nabi niki ngendika dhateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Maira dalem aku iki ketamonan wong 4 tambah loro berarti 6. Ana tah kira-kira sesuatu sing kanggo nyuguhi tamu. Nyai Aisyah matur nyuwun ngapunten mboten enten napa-napa babar pindah. Subhanallah. Dadi keluargane Kanjeng Nabi niku ya kekosongan niku terjadi. Ngeten niki Kanjeng Nabi mboten putus asa. Khulafaur Rasyidin ditimbali. Dijak musyawarah ambek ditawani mayyadi bu anni. Sapa wong 4 iki kira-kira sing iso hormat tamu kowe. Sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu matur Kanjeng Nabi monggo diaturi ten panggenan kula mawon. Nggih, bengi-bengi golong-golong teng daleme sahabat Abu Bakar. Ternyata teng ngriku mboten enten napa-napa. Sahabat Umar matur Kanjeng Nabi monggo diaturi tenggen kula mawon golong-golong tenggene sahabat Umar. Nggih mboten enten napa-napa. Sahabat Utsman matur monggo tenggen kula mawon golong-golong ten sahabat Utsman ternyata mboten enten napa-napa. Nggih ngeten iki wong lunga tiba apes niku nggih ngeten iki lha kita. Mulane wong biyen niku nek kate lunga niku leren diitung dhisik Sri Kiti Dana Liyu Poka. Nek tiba Sri kemomoken, nek tiba Poka wis karuan berkat nggo sandingi selali gak digawa. Sak monten denganan. Pun bareng kaya ngoten Sayyidina Ali karramallahu wajhah matur monggo sedaya dateng panggenan kula. Berhubung waktu niku makin malam, Sayyidina Ali niki sangat bijaksana tur pendapat niku gampang diterima tur akeh bendere. Bareng tamu niku pun pinarak didumi bantal situk dang. Kula aturi gluntungan dhisik lho ngoten. Lah niku kula kali panjenengan nek ketamunan bengi sing enak didumi bantal lae. Bareng kaya ngoten Sayyidina Ali medal wingking. Medal wingking niku nglilini kampung niku. Wis bengi bek menawa ana lampu sing ijik benter omah sing ijik dibuka. Ternyata sak kampung niku enten griya setunggal. Pintune dibuka, lampune benter, daleme sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali rawuh ngriku
Dipun temoni tanggerti kalih sahabat Ibnu Mas'ud. Mas enten napa dalu-dalu? Kula ngriki niki namung nguwasaken sampeyan niki kok rupane wong sing oleh kanugrahan. Alhamdulillah nggih saestu kula asal kanugrahan. Padahal kecelik. Oleh lampune dibuka, pintune dibuka, lampune benter. Polahane kepaten anak loro mati bareng lho ngoten. Nggih niki jenenge lunga tiba gotong mayit niku lho ngoten. Lho ngoten niku ngeten sahabatipun Mas'ud nggih Mas Ali. Kula niki wau ketamonan Kanjeng Nabi kali para sahabat nggih tamu kali. Ing rehne omah niki ketinggal benter lampune dibuka. Kula kandha napa anane. Kira-kira upama sedaya kula aturi ngoten mriki ngoten sagah napa mboten hormat tamune. Sing dipikir mboten kok putrane sing sedo. Sing dipikir mboten aneh-aneh namung bungah kate kerawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Mas Ali sangat matur nuwun kula siap. Pun Sayyidina Ali kondur dateng lebet estrine didhawuhi, "Dik, wis preyo aja nangis. Aku awakmu bengi iki jelas oleh kanugrahan sing gedhe, senajan waktu yamene Kanjeng Nabi kok rawuh mrene. Ayo sing bungah si wedok matur alhamdulillahirabbil alamin, dene perkara anakmu kemulono. Beras karek setengah kilo iku masakan. Cemek situk iki tak blei tak ramute engko masakan. Masya Allah. Kepaten hormat rawuhe Kanjeng Nabi niku diblehno cemek. Kadang-kadang nek nggen kula niku mboten. Mbleh pitik iku iso gak dipilihno pitik sing gedhe. Pitik sing cilik gering pisan. Lho sing digayasan kok ya suwiwi lho ngoten lho. Nek ditakoni jare cek mi bre banter. Leren mi berkesuwen buaken nek kawan dalam badan. Subhanallah. Mendo diperagat, diramut, dimasak selesai, diparakaken dateng balik kaya plasmanan. Dik, aku tak nyusul Sayyidina Ali karo para sahabat karo Kanjeng Nabi nggih. Berangkat. Bareng kepanggih Sayyidina Ali, Mas, sampun kula tata monggo sareng-sareng mriku. Saestu dateng dalem sahabat Ibnu Mas'ud. Lho Kanjeng Nabi niku pinarak niku sekedap-sekedap maos Fatihah. Kados Gus Fat kala wau sekedap-sekedap maos Fatihah. Sekedap-sekedap maos Fatihah. Bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi pun dangu maos Fatihah ngendika, Ibnu Mas'ud dalem aku iki jek iki teko kene ana kejanggalan nggo atiku. Sing tak maksud aku iki nggo kene wis suwe. Biasa ya anakmu loro lanang iku lho. Aku kae lungguh anakmu wis langsung teko lungguh nggo pangkonku karo kene. Apa aku maca Fatihah bolak-balik. Anakmu kok gak mrene-mrene anakmu nang ndi? Kewan jawab, iki nek tak jawab anak kula tilar Kanjeng Nabi mesti mular. Kanjeng Nabi mesti gak kerasa dahar. Sebab Kanjeng Nabi kanggonan sifat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tadi Kanjeng Nabi gak kersa dahar, gak kersa mular, Kanjeng Nabi mular. Lah nek tak kandakno anakku iku tilem, tambah gede dosaku mergo aku nggorohi Kanjeng Nabi. Dipek tengah-tengah jaga goro. Anak kula gluntung. Lho, matek ya gluntung, lha ngoten nggih. Masih turu ya gluntung, gak ana turu wong mbek ngadeg niku lho ngoten. Anak kula gluntung. Nggih, Kanjeng Nabi oleh dawuh nggih dipek tengah-tengah. Bekne anakmu turu, gugan. Tak enteni. Ten lebet niku langsung mular karo ya apa Dik.
Lah nggih wong pun kadung alok bluntung kok kon gugah. Lah nek jenengan kathik matur anak kula tilar nggih tambah mboten penak. Ya, ing rehne iki dawuh Kanjeng Nabi perlu dileksanakno, wajib. Lare dikemuli niku digugah. Dole tangi yo dinteni karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillahirabbil alamin. Arek loro niku tangi bareng. Tapi yo gak kate tak tambahi jekekal gate lho ngoten. Ya wis jekekal dhewe lho ngoten lho nggih. Arek loro niku tangi bareng. Langsung ten pangkone Kanjeng Nabi dirangkul karo. Lah yo ngene tak enteni kit mangka moro-moro. Iki kita jarene arek-arek tak gendong lulu obah, wong mati ora obah, nek obah ndelek utangan. Pun bareng kaya ngoten sahabat Ibnu Mas'ud matur Rasulullah apa panjenengan kalau wau ngendika janggal. Kula saniki niki nggih kejanggalan. Dene napa sing kula pandang niki tamune wau 7. Lho sing kalih niki ten pundi? Wau salaman, jagongan, dongdongane ngalih kok gak pamitan. Iku mang malaikat. Malaikat iku nek disuguhi malaikat gak dahar. Mulane kula kanjeng kali panjenengan nek kepingin duwe tamu sing gak nyuguhi, golek tamu malaikat. Nggih. Ora rawuh kami ya. Bareng kaya ngoten sing nggo sebelah kananku iki mang malaikat Israil alaihi salam sing jabut roy anakmu. Dene sing nggo sebelah kiri iki mang malaikat Israfil alaihi salam sing balekno roy anakmu. Apa dibalekno? As-shadaqatu tatfa'ul bala wa tutawwilul umur. Sedekah iku ngedohno teka blai lan marai diparingi panjang umur. Mula panjenengan sedaya napa sedekah ingkang dipun tindakaken barokah Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula kali panjenengan sak anak putu didohno teka blai. Kula kali panjenengan diparing ana panjang umur tur duwike akeh. Amin ya. Lho kula lek ndonga pancene ngoten. Panjang umur mesti tak tambahi duwike akeh. Mergo umur dawa gak tau nyekel dhuwit, iso kudu minggat barang. Niki babakan pertama. Sakniki kula ngaturaken bab fakir-fakir niku wau. Kanjeng Nabi niki nek angsal arta niku mesti didum, mboten bakal prehi dundum arta niku selagine artane dereng telas. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nek kagungan arta mesti didum, mboten prehi dundum arta selagine artane dereng telas. Siji waktu Kanjeng Nabi niku angsal arta kuwatah. Sahabat didhawuhi, sapa kandhanono sing butuh dhuwit kongkon mrene didungi. Ternyata enten tiyang estri sing oleh panduman niku wangsul niku liwat daleme Nyai Fatimah radhiyallahu anha. Lho Nyai Fatimah niku giling jagung. Giling jagung wajane fakir. Sing angsal bagian arta niki terus sowan, "Ning, jenengan kok giling jagung? Kene iki pendamelan kula, yo." Lho, wong abahe dundum dawe. Wong pirang-pirang ewu didumi kuwape, lan iki kula angsal bagian. Tinimbangane giling jagung ning jenengan ngriko lak angsal bagian. Nyai Fatimah sowan. Bah kula nyuwun arta wah wis entek duwike. Entek duwike. Ngene nak ya. Apa sebabe kok dhuwit iki tak dum nang wong-wong?
Awakmu iki anak sak waya-waya njaluk gak sungkan sebab aku wong tuamu. Nek wong-wong iku mangupama gak tak celuki gak ngarah teko kene njaluk bantuan. Dadi kon sabar ya mbok kapan kowe nek oleh duit tak dumi. Niki Kanjeng Nabi. Dadi anak karo masyarakat penting masyarakat. Niki Kanjeng Nabi. Malah Kanjeng Nabi mboten niku tok. Kanjeng Nabi selama hidupnya niki madarane niki mboten tahu, krasa wareg niku mboten tahu. Lesu mawon. Nggih. Malah Kanjeng Nabi niku nek sare niku kok kambal napa malih kasur babar pindah mboten atos. Nek sare niku sing didamel lemek papai kurma. Nggih. Gambek gegere niki ngecap nek mantun sari niku. Enten sahabat nangisi Kanjeng Nabi Rasul. Raja-raja niku nek sari mboten ten papai kurma. Wong panjenengan niki nurun fauqa nurin di atas segala cahaya. Gunung Uhud niku kali malaikat Jibril ditawakaken panjenengan didadekno emas. Lho upama dicuwil nek didamel tumbas kasur mawon oleh pinten kasur. Kok di lampu sari kaya ngeten iki. Kanjeng Nabi dawuh, aku iki momong umat tak rewangi kaya ngene iki, aku kuwatir nek besok dituntut karo umat nggo ngarsane Allah. Subhanallah. Niku Kanjeng Nabi. Mulane para kiai-kiai sepuh niku biasane senajan gak turu lemek blarak dikulinakno nek turu niku galar. Ngaten. Nek turu niku galar, nek sare niku galar. Malah galare gedhe-gedhe ngoten niku. Ngoten iki kiai-kiai sepuh nek dirang leti napa yai kok sare ten galar. Tinggi iku nek nggo kasur gak kerasan. Tapi tinggi iku nek nggo galar kerasan. Awak-awakan iki turu nggo galar cek dipangan tinggi iki nyampur nakno darah. Darah nek kepingin sampurno 40 hari darah harus ganti. Nek dikeroyok tinggi mesti darah iku ganti. Mulane nek gelek dipangan tinggi marai gak duwe darah. Ngoten darene Kanjeng Nabi niku. Mulane Kanjeng Nabi niki cinta karo wong sugih. Tapi Kanjeng Nabi nek enten wong njaluk pendonga kula panjenengan dongaaken sugih, mboten kersa. Perhitungane ulama-ulama niku wong urip niki sing paling longgar wong melarat. Wong urip niki sing paling repot wong sugih. Kula pikir nggih saestu. Gen kula niku enten wong pikir nek isuk digo budal mreman nggawa gledekan. Nggih gledekan niku damel mreman. Mungkin mulai adus gledekan delemburi turu sak wayah-wayah niku saged sek. Walane gak kuwatir gledekane dicolong wong lho ya ngoten. Nyolong gledekan iki lho kepengin budal mreman lho ngoten. Tambah suwe wong niku sugih. Bareng sugih duwe mercy. Bareng wis duwe mercy nek bengi malah gak iso turu. Bolahan yang akeh motor dicolong maling. Jadi bengi niku nek gluntung niku nggo iringane niki pentung ambek senter. Nggih. Kait ngantuk seliut ana glodak. Pentung dicandak. Senter digawa. Bareng disentolo biar dadak kucing nyebak tikus. Penyakite wong sugih. Niki kecerita sahabat Sofyan As-Sauri niku nalika tasik dadi wong pikir sowan dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niki jenengan dongaaken sugih. Moh Sofyan aku ndongakno kon sugih
atimu cek longgar, atimu cek gak jumlah-jumlah. Enak dadi wong melarat. Nggih, matur nuwun Kanjeng Nabi. Wis aku takon. Nggo omahmu iku kira-kira keduweamu apa? Kanjeng Nabi, kula niki belas mboten gadah napa-napa. Mokal nek wong urip gak ndek apa-apa. Mesti duwe. Mulya golek ana. Subhanallah. Sing ana niku kloso gombal. Digolong dibeto sowan Kanjeng Nabi. Ngene iki Kanjeng Nabi keduwean kula. Lho kudine kaya duwe. Wong ngono kok iso kandhane gak duwe apa-apa. Kloso niki digolong karo Kanjeng Nabi. Sahabat ngelempak niku kloso diangkat mudik. Para sahabat, kloso iki tak lelang. Lho tadi biyen niku pun enten lelang, lho ngoten lho nggih. Nggih, zaman Kanjeng Nabi pun enten lelang. Tapi ngeten iki kecerita nggo tibak ya dahu tazharu barakatuhuma bil mataimi wal masyarib kadari kloso gombal lae nek wis kecekel Kanjeng Nabi dilelang royoan. Ayo sapa sing gelem nuku? 5 napa nika nek dirham. Sedaya ngajung. Wis nek kabeh wani 5 dirham tak undakno 10 dirham. Wis suda wisan. Ji akeh tak undakno 15 dirham. Ji akeh tak undakno 20 dirham sampai 50 dirham. Bareng pun 50 dirham wis gak ana sing ngajung blas, sing ngajung namung sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi kula sing nutup 50 dirham. Diselahno karo Kanjeng Nabi sampai ke cerita sedane sahabat Utsman bin Affan nggih tenggene kloso lelangan niku lho ngaten. Dadi kloso gombal dilelang kanggo berangkat nang swargane Allah Subhanahu wa taala. Sak monten. Pun bareng dhuwit 50 dirham niki sekapat Sofyan As-Sauri ditimbali. Sofyan dalem. Sing 20 dirham iki khusus pangan ambek keluargamu. Tapi sing 20 dirham iki kanggo dagang. Awakmu kudu belajar dagang ket urusan sing cilik sampai urusan sing gede. Dadi Kanjeng Nabi niki mboten namung sekedar maringaken harta untuk makan, tapi sekaligus memberikan pendidikan supaya wong niki ngerti carane dagang. Kanjeng Nabi dawuh barokah, alhamdulillah. Sahabat Sufyan Sauri niku termasuk sugiye wong sak Mekah. Barokah dagang sing diperintah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula malih nek eling kaya ngenten eling pengajiane arek-arek niku. Nggih, tenggene taklimul muta'allim. Imam Abu Hanifah rahmatullah alaih santrine sowan. Mbah, kula jenengan karangaken kitab zuhud. Nggih. Dadak diterangno kitabul buyu' kitab kanggo perdagangan. Imam Abu Hanifah ditangleti lho. Kula lak nedhi dikarangaken kitab zuhud kok niki buyu. Kanjeng Nabi dawuh at-tajirus saduq yuhsyaru yaumal qiyamati ma'al anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin. Oh. Dibake zuhud niku kanggone santri ora mlebu alas. Cukup nggo pondok, cukup nggo ndinggon ngleksanano perdagangan sarana beres. Besok dikumpulno para nabi, para rasul, para syuhada lan saterusé. Para rawuh saya kami mulya, bareng sahabat Sufyan Sauri niku pun pol sugih. Lho sahabat Sufyan Sauri niku lho, wawake kuru, mripate receh. Eluh sing tetes niki rupa gedhe. Nggih.
ditimbali kali Kanjeng Nabi. Sopan Sauri dalem. Awakmu apa karo mangsa bahagia? Sangat sangat bahagia kula Kanjeng Nabi. Apa kok awakmu iso kuru karek balung karo kulit? Kula mboten kala mangan saking bahagiane. Kene apa mripatmu sampai receh tata siluh rupa getih? Kula nek dalu mboten saged tilem Kanjeng Nabi. Tapi kula rasa bahagia. Apa sebabnya? Gak kala mangan gak iso turun. Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Sing kula pikir niku kula besok saged kempal kali panjenengan napa mboten? Subhanallah. Niki sing dipikir kali sahabat. Nggih. Mayyuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Sufyan Sauri, awakmu tak jamin besok ke akhirat kumpul aku ngoten. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Mula sangka niku kula kali panjenengan senajan ketoke gak ana sing kuru. Lah ngoten Gus. Senajan ketoke gak ana sing receh, ya ngoten. Tapi nggih penting kuru karo receh niku. Bapak niku nek nuturi kula ngoten ya Gusan napa Pak? Wong iku nek akeh mangane mesti gedhe taeke. Nek akeh turune mesti gedhe ketheke. Pun niku mawon mboten kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget mekaten maidhah hasanah ingkang sampun kaatur dening Al Mukarram Ki Haji Muhammad Husain Ilyas saking Mojokerto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kiai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kiai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan, dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya. Misalnya tentang trimo ing pandum,
atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum.